selak sore. Yeah. Langgam Sri Guru. Tuban laku tresno lan saboyo pati marang Raden Wiratmaya kampus prasaja anandang branti katon raito kinresno katang pribadi Wiratmaya putra niro suro lawe ati pati tuban nang ya dilanjut
Pripun Mbah? Sae. Lajenge mboten, Mbah? Baik, renang-renenge kenal. Yo. Ngeske kowe kuwi kok yo. Tek ning apa? Cah kok le cilik lho. Lahiran ketiga. Bapakne wis dhuwur jamak kok. Oh, bapakne cendhek anake kon dhuwur. Mlangkring to. Yo. Katresnane wirat moyo. Dutan lagu saking Bapak Arif Sugi.